A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Risalatus Syam halaman 31. Lipasadin kadue ruksak biwusulihi kalawan sebab tumekane to'am ila hal kissoimi maring genggerongane wong kang puasa gitu. Wal ihtijamu lan canduk pantik. Wahwalan utawi ihtijam istikhrajud dami iku metuaken getih al muhtaqini kang kimpal minal jismi saking badan. Lianahu kitu karena satuhune ihtijam yudhaifu iku ngapesaken ieu ihtijam badana shaimi ing badane wong kang puasa. Goliban ing dalem kaprahe wa takbilu zaujati lan nyium bojo wedon. In lam ya'man lamun oranana aman ala nafsi ngatasé dheweke jaujah wuku'a mufsidin ing tumibane ruksak lisaumin kadue puasa min inzalin saking metumani au jima'in atau ngajima wa kadzalika lan iku kaya iki takbil kayaknya karena nyium sairi dawa'il wat'i utawi sakakarine kang ngajak maring ngawati. Smackdown kalamsin kaya nyabak wal mu'anaqati lan ngarangkul wa mimma yukrahu lan iku tetep setengah saking barang kang den makruhakeun ieu emak isoimin kadue wong kang puasa aidon halimaning mukhalafatu utawi nyulayaane ieu soim ba'dul mandubati ing setengah kang den sunahaken. Kata amudihi kaya nejane ieu soim takhirul ibtori ing ngahirkeun buka autar kusahari atau witar kisahari atau ninggal sahur. Autalapudi atau ngucapkeun bil hujri saking cariosan ala minal kalami saking rarasan wa kasamiriya haini itu lan kaya ngambunge wawangian lan kaya ngambunge wawangian jadi ngambe sesengitan gitunya wasimail gina ilan ngarungu lalaguan ada yang naon ya musik gitunya. 5 karena barang pidalika yang dalam mengkono madurul kabeh minta ropuhi saking enak-enakan aladila yunasibu kang orangana mantesan ieu taropuh hikmata somi ing hikmahe puasa. Salatu tarawih utawi iki ku salat tarawih. Salatu tarawih utawi salat tarawih tusrau iku den lakuaken pisari Ramadan ing dalam bulan Ramadan khosotan hale kang tangtu wayalan utawi ieu salatu ieta tusrau can dipailannya bisi poho tusrau iku den lakuaken atanapi ku den syariatkeun ieu salatut tarawih ieu salat tarawih pisari Ramadan ing dalam bulan Ramadan khosotan hale tertangtu wahyalan utawi ieu salatut tarawih sunatun iku sunah lirijali kadue wong lanang wanisa ilan wong wedon tu ada dan lakuakeun ieu salat tarawih ba'da salatil isya ing dalam suasana salat isya wa qabla al-witir lan dalam suasana salat witir.
nusok ngalaksanakeun mah boro-boro di kampung abdi mah itu langsung wae nya beres salat berjamaah teh langsung bae star padahal mah ya make ba'diyah heula make witir heula kitu nya kedah nama gitu. Masya Allah, rokaat ini kalawan rong rokaat, rokaat ini kalawan rong rokaat. Salat witirna 2 rokaat. Biniati kiami Ramadana kalawan niat ngadegen bulan Ramadan. Jadi cekurang manonnya ngahirupnya ngadegen bulan Ramadan ausanate tarawih atau sunah tarawih. Wa yastamiru lan ma yang waktuha apa waktune salat tarawih ila akhiril layali maring akhire wengi wasumiat lan den arani ta salatu tarawih biha dal ismi kalawan iki aran di ana sahabat karena satu sahabat kanu iku anai sahabat ya tarauhu na iku istirahat ya sahabat akibakuli arba'i rokaatin ing dalam ngiring-ngiring saban-saban 4 sakehe rokaat yastarihuna tegese istirahat ya sahabat. Qala wis ngucap al-Hafidu sopo Hafiz al-Asqalani naklan halenukil an-Nawawi saking Imam Nawawi anal muroda ing satune kang den karepaken bikiami Ramadan apa kalawan ngadegene Ramadan atau apa kalawan ngadege Ramadan pikauli ing dalem pangdauhe ing dalem dauhane Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lapad man utawi sapa wong koma iku ngadegen iman Ramadan ing bulan Ramadan imanan aling imankeun wa tisabanan karena Allah gupiro mangka den ampura lau kado iman mata kodama apa barang kang narima dingin imamin dan bisa king dosa iman. Dina kitab hasiah baju nan kitab nan tanya di nu handap nan letik nan tanya na kitab minhaj ta Bujairimi hasiah Bujairimi alal minhaj. Jadi hadisna nang referensi tidinya ya. Juz 2 Sohipah 78 Dinayanatul Thalibin juz 1 halaman 60 referensina ieu penukil kitab ieu teh nyandak hadis man qoma ramadhana imanan wa tisaban gupirulahu mata qadama min dan bikali. Masya Allah mantap ya. Wa utawi qiyami Ramadan salatu tarawih ku salat tarawih ya neneja Imam Nawawi anawing satu negalakuan ya sulu iku bisa hasil atau iku jadi bisa hasil iku dadi hasil atau iku bisa hasil biha kalawan salatu tarawih al-matlubu apa perkara kang den purih minal kiami saking ngadeg itulah anak kiama Ramadana orangna satune ngadegen bulan Ramadan layakune Quran ya kiama Ramadan ila bihanging kalawan salatu tarawih wahya lan utawi salatu tarawih ligori ahli Madinah tika dua salian ya ahli Madinah isruna iku 20 rakaatan apane 2 rakaat biasri taslimatin kalawan 10 sakeh hawe salam bikulilatin dalam saban-saban mungi min Ramadan saking bulan Ramadan 5 kadua barang rawaka wis ngariwayatakeun al Baihaqi sapa Imam Baihaqi bisnadin sahihin kalawan sanad kang sahih annahum ing satune sahabat kan wikuane sahabat yakumuna iku salat di sahabat ala ahdi nan ala ahdi ingatase mangsa Umar bin Khattab lagi berarti ala ahdi Umar bin Khattab ingatase mangsane sahabat Umar kang putelangange Ki Khattab
Radhiya moga mikarida Allah taala sapa Gusti Allah taala anhu saking Umar fi syahri Ramadan ing dalam bulan Ramadan bi isrina kalawan 20 rakaatan apa rakaat. Wa idza sholalan dan kala salat ya wong arbaan ing papat bitaslimatin kalon salam wahidatin kang sawiji lam tasya mangkorana saya salat lianau karena satune salat arbaan khilaful masru'i iku nyulayane kang den gelaraken kita tapi kang den syariatkeun insyaallah. Allahu a'lam bishawab.